sing tumbak Pencosari Prabu Nilayaksa tumbak Pencosari tumaneng dadane Prabu Nilayaksa sira mergolayu kaelokaning jagat Prabu Nilayaksa duwe ketaman tumbak Pencosari salah kedaden Dadulo lareanon ora metal akhir tembiripun kula lareanon datan pisah wonten ing cetukulan dukut sewu tanem tuwa gunane apa duwe anak ora bangun turut karo wong tuwa tegel tak patene dadi ulo lareangon mati ciptaku ulo lareangon ora tau pisah mesti ana dukut tanem tuwa Lurun aku golekno pusakaku sing sependi ana mburi kae oh nggih kenthongan iki kok iya nggih iki pusaka ya iki pusaka kenthongan Kiai Uluk-uluk Kiai apa Uluk-uluk janji mengko wis tak tutuk mesti perbawani balane anakku Nilayaksa nggih kacarita pangamunge patih tikus jilondo wah aku ora trimo lakon sapa sing gawe citrakari sira Prabu Nilayaksa ora trimo arep apa sing materi aku arep apa oh bakal tak obrak-abrik negara Ngamarta nek kena tak eman ku aja wani kowe mlebu tlatah Ngamarta wah ora peduli wis ora manut nek pancen ora manut tanpa ana pusakaku tuk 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 aku mati ayo bali kok ora kena tinggali Kiai Uluk-uluk ayo dalam tikus-tikus kudu lunga saka papan kene nek janji kowe sing ngamuk ana kiwa pengen negara ing Pancakra luru tlatah jenar lor kene ngati-ati yo jadi balam tikus ora tak gawa tak pateni tak buang ora tapling jagat yo tak bali ayo iya Petro tak tibane uluk-uluk tak kon gawa bali barane ewu mesake wong tani lho jadi kurang tinggas ke papan kene tibane Kiai Uluk-uluk mesti mati kabeh oke lajeng tika terus dalane Prabu Nilayaksa wis rono wae wah aku ora trimo gedek
sapi geleng. Ayo aku ra trimo siraring sinuwun Prabu Nila Yaksa. Saka perbawamu Begawan Gembung tanpa sirawa ora dalan. Lek pancen kowe ora tak eman kowe ngajak opo wae kelakon tak gaglang limpamu iya ayo. Tumandang karo kowe kuwi nek menang ora kondang yen kalah barang irang. Pedro jane pengapesane iki mung karo Candramawa belang nyonya. Janji iki tak petungke karo kewan loro mesti tekeng laris ning mesti tekaning pati mongko iki ora kena tekaning pati. Sesuk turun-turune kebo gedhek sapi geleng iku migunani tumrap wong tani kena kanggo rumah. Aduh aku tobat lembah wis nek wis tobat ayo bali kempel aku ora pertawan kampus Surabaya. Kala Gumarang Pajaramaya Kyai Semar iki kala Gumarang Pajaramaya lah kok wis sesingklon kaya ngono ya Drungun. Ayo kowe iki Jaramaya lho dadak sesingklon kala Gumarang barang nek liyane Semar kena ndak apusi ning nek Semar ora kena tak apusi ayo kowe Jaramaya sapa sing kongkon tekan kene kuwi. Hasibu Badari Durga. Kowe nggawa kanca wah akeh. Kanca-kancaku kala Bambang, kala Klinthing, kala Slendep, kala Lodoh tak sebar ana Meka Cakra, tak sebar ana tlatah Jenar kene. Ora kena. Janji ra gelem nggawa bali ngati-ati Gumbala Geni tanpa waduh ya. Janji kowe wis nimbake Gumbala Geni aku wis tobat. Nek tobat gawane bali kala Lodoh, kala Klinthing, kala Slendep, kala sak panunggalane. Oh iya aku njaluk pamit. Janji ke wani tlatah Ngamarta, Meka Cakra, wani ngambah tlatah Jenar Lor sakiwa tengen ngati-ati kok. Kelakon Gumbala Geni gawa bali, tak bali aku gawa barang.